Sum. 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 Nun. Si dodol yang layangan ora, Sum? Tidak, Sey. Ya, malah mangan. Gua set jilid enak lho. Apa ge? Kuwi jenenge energen. Jalah. Layangan ini? Kose kita ada di buntutnya yang badal bang? Hmm. Enak tau ini Sum? Ya ini mana? Kamu juga nanti bisa di dandani? Ini buntutnya nanti guys. Ini main melebu ya? Ya. Masih dibur ya. Tak ada hati lo. Buntutnya banget ya. Kamu yang tetap sal? Woi. Es lu. Kok nangin ora ya? Buka ana ala. Piye iki lho? Iya. Woi. Kok ngene iki ya, Pak? Mundur, mundur sih, mundur sih, mundur. Terus, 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 mundur nih. Pel kan puas juga nengok nengok lu. Terus. Dasar, hitung. Telu, ngerti ora ayam jago suaranya pisar. Kok blok pekok. Yuk cepat ah. Tunggu nanya, tunggu nanya tak cukup. Ayo. Salmu loro ora sal. Loro banget lah. Yang kuat telenge. Mending masih kena nyung lor ya. Cul. Nanti muncul nang otak buang layangan ki yo. Wah. Juga saya guna aku lo sal. Mantem iki lo. Se. Pengen lor ngelar, entar ngidul. Wis, yo. Minggir wah, mantem iki lo. Se. Judet. Minggir. Ngelar-ngelar nyentak idul, yo lo. Minggir. Omar ya ditunggu neng sawah jadi melihara gue layangan suwi. Awas nih ke kesuwen meneh. Gue bungnya tak pites si cai. Ditunggu. Halo bos. Gue ini janji ya ditunggu ya nanti ditunggu. Ya aku kan gue layangan jadi berkumpul layangan ini tak boleh ke. Aku kan mau gue muter-muter tekan salaman lo, kurang lagi ciki lo. Ah, apa ra iki? Apik bos iki nomor 1 lho. Ora apik kowe awas lho ora apik. Bergaransi nek ra mabur uang kembali. Ya wis. Rono ya. Ya, di. Terus. Terus. Ya wis satu iki ge. Iki terus terus. Sini. Sini. Asem kok. Terus. Wis apa sendalah galangan nek kono kuwi? Iki wes ono wae wes piro iki loro telu yo apa kabar bos halo bos bos awe yo yo terus hati-hati garen iki sepi sego layangan iki biasane ono sandat-sandatan iki eh orang gue nemani karo aku lah weh eh kakek piye kakek tarik bos, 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 t
mani rana wak musuhnya ya. Iya ini dengerin nih, biasanya yuk kasih dong cicil, bocil-bocil barangnya. Turu paling wak senen dibuat lagi. Tapi emang bengi, tarik aneh apa ya? Ah ya wakono kalah, biasa angin lah kamu ngelak gue. Iya gue kayaknya jangan istakon juga terminal kok ya orang di tenani. Ayo kan masuk aku dewe kan bengi-bengi ya, rada serem bos. Gini. Kocong ngono lho siji po loro men gawe kanca ngopi karo dolanan kertu. Ya wis hidup remi lah. Besok. Enak to bos pijetan ku bos. Ah, wis lumayan lah wis ora sia-sia nggo duwe anak buah kaya kowe lah. Iya to. Kayak kelayangan iso bos ning kono bos mesti lah bos ning kono. Jangkrik. Kae ngopo? Mau ra ono teko-teko ono kaya kepiye kae? Ngakali tarane kae. Gesek bos. Eh bos. Terus kae kae. Ayo mana. Bos kepiye kae kasih tiba-tiba bos. Bos. Kentengi bos apa bos? Kara pecut kae pecut. Sopo kae pecut? Pecut mar. Jangkrik kok. Mulai sopo iki bos? Apa sing mesti pedhote? Sopo iki sing wani medhege layangane bos aku iki? Entek ya bos yo. Ora ya bos. Bukae. Kae wae. Parani. Hah. Di. Lah sopo? Ini buka. Ah, coba sih. Oh, layangane ngene kowe to. Oh, bos. Bapakmu kepiye ora tau mangkal? Oke. Mau medhot ke layangan to? Aku wah, entah to, Bas. Diam sik, Bas. Ngerti layangan iki sapa ora? Ora genah aku. Ora ngerti aku menang. Oh, alah. Teh ayo joget, durung. Ba. Wah, aku nyon bos aku. Weh, kowe. Woi, kowe. Weh. Kurang ajar ketemu bos jar teh, Jan. Sika. Ini ora nyangkut layangane wong e dalan-dalan dhisik. Oh ya aku ora ngerti ya. Mau ke dhewe. Nek ora bapakku anak buah tak antemi tenan kae Bos Jarot kae. Nek aku mikir-mikir sik ya. Kumplendi dhe. Jarane aku ora wani po. Alah titik. Dok. Kowe sik ngendi wae? Tak goleki kowe kae ra ketemu-temu. Kowe nopo raimu tadi koyo ngono barang? Aku beluluran. Main bening beli tuh. Kita kau nasa piring malah lungo. Orang rewangi nyapa nih barang. Besok kapan liaran bantu wong tuwo kayak gini? Gawe aneh menjaluki duit. Kue saya balik. Rasa hati lu bapakmu kelakuan aneh.